mateni Durna niku mboten badhe kelampahan sebabe bengi niki lakone dudu patine Durna ya ki ya hirangan perintah aku mateni Durna mboten saged kados mekaten menika mboten saged ampyak awur-awur lha aku kadung metenteng kaya ngene iki jero mateni Durna gunane apa nuwun sewu sak mangke kula aturi milih kondur dateng Mandura napa kalian kula teng mriki ning kedah sabar piye apa kowe ora ngerti watahe Ratu Mandura sing jeneng wong Ratu Mandura ya agak grua-grua sabar piye kuwi dudu watahe Ratu Mandura yen mboten bisa sabar kondur kemawon dateng Mandura milih sabar apa milih mulih ning Mandura yen sabar bakal entuk senek apa lho cah milih pundi saiki mara gage nalarem kira-kira upamane nakula ki nyolong udan mas kira-kira tinemu nalar apa ora watake bocah kuwi piye jujur lan prasaja mboten nate goro mboten nate ngapusi lah gandeng nakula ki wong sing jujur nate goro nate ngapusi yen banjur didakwa nyidra Kyai Udan Mas kira-kira tinemu nalar apa ora yen pancen paduka tega tegel mentala mejahe dumateng nakula monggo matur mejahe madyanto kula dados bangke mboten wonten tandha-tandha kula dados mutet dados malih lampimu Mas paduka mboten pitados kaliyan kula pedahipun menapa kula cemantaka nyolong pusaka Mandaraka menawi pusaka Mandaraka ical Wa Prabu Saryapati Sinandang Karuna lajeng ginanipun menapa kula karya gerahing penggalih Wa Prabu Mandaraka Kakang Mas Maleso boten Kakang Mas Maleso boten kira-kira lakumu bingung Setyaki
Nggih pami bingung memper nembe pisanan menika. Ora dalan ning Takandung lho. Mboten. Lah saking Darawati ngantos dumugi Takandung menika nggih mboten cedhak. Kula nggumun kalih panjenengan angger tindak teng pundi-pundi nuwun sewu kok mboten ate mampir warung gumun kula. Kowe kapan le prihatin yen ora tak lakone kaya ngene iki? Ora mung kowe klebu dawa kae mbiyen tak jak munggah gunung mudhun jurang pampriye rekasane wong tuwa sing ngunduh anak putune besok. Nggih. Isih ada Takandha nggih. Tasih sawetawis. Nah, diangkah sesuk biar padang barengi karo pleteking srengenge pun Kakang lan Siadi anggene nitih rata wis tumeka ana ing Takandha banjur nderek sarasian ana ing kono bekti kelawan Eyang Bisma ngrembug babagan lelakon peteng ingkang nglimputi ana ing Mandaraka. Nggih. Undangane sing nggawa lak kowe. Nggih. Kula ingkang beto. Endi to? Menika undangan setunggal ning kangge tiyang kalih. Tegesipun mangking badhe pikantuk pasugatan menika kula kalian Paduka. Surya utawa tanggale bener sesuk-esuk. Nggih. Menika wonten seratanipun undangan kagem sinuwun Prabu Ndarawati Sri Bathara Kresna supados rawuh wonten ing Takandha ing surya kaping gangsal utawi tanggal gangsal candra kaping sedasa tabuh sedasa enjing badhe kawiwitan saraseyan wonten ing Takandha. Gawanen aja nganti ilang. Aja nganti ilang. Sesuk-esuk pun Kakang lan Siadi prapta ning Takandha tabuh 10 ngrembug babakan retu ingkang mapan ana ing Mandaraka. Muga-muga lumantar pirembugan bisa antuk titik temu ya Setyaki. Iya sitaken kawuh. Alon-alon lan Budha.
Raden, apa kirike pun mateng? Aku ngenyono ndase, Burisrawa. Mendem ya sing sanjang sinten? Wis ndeglek boten. Yen ora ndeglek urung mendem gage aku iki sapa? Ratu. Ratu sapa? Prabu Angkling Darma. Yaki wonten dawuh wis keduren ngangge anda niku mergane. Burisrawa Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna. Nggih, kula ngertos. Badhe ngunjuk napa pripun? Kosek to, Kosek. Kowe tak kandhani apa kira-kira ngibarate gamelan ki laras? Ing atase kabar sumebar warta rata lamun ta wong tuamu Rama Prabu Salyapati nembe nandhang gerah wong sak negara Mandara kok kabeh prihatin, lah kok anake lanang malah kaya ngono patrape. Kowe ndem-ndeman turut dalan karo kanca-kancamu, mongko kowe anak Narendra apa patut minangka tepa tuladha? Kowe tak kandhani ya. Wong ngombe kuwi entek segelas. Wong ngombe entek segelas kuwi candrane kaya Eka Patmasari. Eka siji Patma Kembang Sari wis ngarani kaya kembang sing lagi megar kuwi yen entuk segelas. Parandene entek segelas ki ora mandheg dadi 2 gelas anggenmu ngombe, dadine dwi amratani rata sak randuning badan. Entek 2 gelas ora mandheg dadi 3 gelas candrane kaya tri kawula busana. Tri kuwi 3 kawula ki batur, busana kuwi penganggon kaya batur sing nganggo klambine juragane guyang-guyu mesam-mesem ning ngarep kaca. Terus angka 4 entuk utawa entek 4 gelas candrane kaya catur wanara rukem. Catur kuwi 4, wanara kuwi kethek, rukem ki wowoan, candrane kaya kethek sing rayan wowoan, pating cruwet misuwe kaya anjara langit. 4 gelas tek ora mandheg dadi 5 gelas candrane Panca Surapanggah, Panca ki 5 Surawani panggah wis ngarani karo sapa wae ora duwe wedi yen perlu ana tontonan wae apa wae kok nganti ora manut karo karepmu sing kudune jam-jam tinentu kudu mandheg parandene nuruti karepmu bisa uga kowe mulasara wong-wong sing olah budaya ndok kepruk nganggo kursi ndok idak-idak kaya sipate kewan. Yen ora ndok lereni anggen ngombe banyu sing disumet wae muruk, banjur kira-kira nom-noman negara Mandara apa ora kelangan gondelan sing kudune kuwi anak ratu nggih contoh ning malah bubrah langkrah patrakmu kaya ngono. Mangkahan brot-brot tumbar lendo katara bumi kunjing kumalut kuntur tato ngani ngandani kalih kula ora ngilu karo Githok sampeyan
apa Ratu Ndarawati apik-apike menungso. Kula sing ngerti karo sejarah sampeyan iki biyen jaman Narayana ki wong elek. Neng alas wulusan ana brandal sing ngaku jenenge Brandal Suragendiri niku jane sampeyan. Sampeyan sing jarah rayah bandane wong sugih. Sampeyan ki molimo biyen mang tindake madat madon minum main maling niku bendina mang lakoni. Lah kok sakniki nuturi ale Burisrawa. Sampeyan biyen ki wong elek. Sampeyan biyen ki wong nista, sampeyan biyen ki wong sing nyumbar marang angkara murka. Sakniki kula takoni mang jujur. Bakul tahu lontong sing mangtengipun pinten mawon cangkeme. Yaki. Tukar yaki. Lungguh. Boten trima. Atase Ratu Titis Wisnu ngetengi praoboring jagat tinggi Sang Hyang Suman diwane kabagyan. Sepeleke karo Burisrawa Ratu Agung Ndarawati ngetengi bakul tahu lontong. Prapatut babar wisan iki sembah-sembah karo wong sak negara dipundi-pundi karo para kawula Ndarawati. Parandene Ratu Agung ngetengi bakul cangkemmu menenga. Burisrawa pisan kowe bulan baleni ping 21. Boten trima. Ora trima arep napa? Badhe kula ajar. Kena nduk ajar ning aja nganti mati lho. Dawa urusane. Sak kepel sisih pijer diplintir wae. Aja nganti kowe mati tanpa aran malah gaging aku sapa? Lek nompripat ujerengen gobok Senopati Ndarawati Setyaki kang dadi aranku. Setyaki. Dasar para nyata kuwi sapa? Ora perlu ngerti jenengku ning sing baku ki andane kesete sesembahan Raden Burisrawa.
kowe jarak perkara kowe nantang jaluk Radawa umurmu. Nyatane anak ratu patrape Buran Susila ora ngerti karo tata krama Writing. Kowe nantang perkara njaluk terke ning yomane ya cemplungke neraka jahanam yen pancen ngejak gendro karo kare maju sapi sila tumpang ugi apik blasmu piye
Oh, apa? Ngeget waca mlintir kumbala tukawi jiling sarabda wah bocah guru mecece paranggene tandang grayang ngidap-ngidapi Sencaki aja gembelo sirah mulih pancen semune wis kinodrat dening jagat lamun to buris rawa ki mungsuhe ya diapure Sencaki. Ayo ripalungguhan iki buktekno kira-kira sapa sing glundung ndase nggih pakan gagak batange yakin.
Ajar ning aja nganti mati. Niku mboten mati, niku tok tilem niku. Tilem-tilem gundulmu kuwi ora. Kaya ngono lho. Nggih. Ora patut babar pisan. Lagi rong bengi sedaya ngono. Buris Rawa kuwi. Nggih, Buris Rawa niku. Lho mboten trima. Dudu karepe dhewe. Nyepelekake karo wong Ndorowati. Ing atase ratu Gusti kuwi sembah wong sak negara. Paradene dilokke ngetengi bakal cangkemmu menengo. Arep balik rono neh to. Lajeng pripun Bapak Prabu? Kok sik to? Wis sing do mlumpuk nang kene wong Mandaraka ta kuwi. Iki Gustimu ngletake gotong go mulih ngono lho. Yo. Gotong yo.
tangganing marga Koko Prabu Mandura mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Wah, kadangipun Kakang, ya. Yayi Prabu Harimurti ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestune Baladewa ditampani. Nun inggih kula pundi mugi andadosaken jimat. Koko Prabu Mandura sungkem kula katur, ya piyaki wis ndak tampa. Iki bakal menyang endi kok bebarengan kelawan Yayi Setyaki semuni ana papan sing bakal tinuju. Nuwun sewu Koko Prabu Mandura, kula badhe sowan wonten pertapan Talkanda. Sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang Bisma. Lho, perlune apa? Kula pikantuk undangan bilih badhe wonten pirembakan utawi sarasian ngrembak pepeteng ingkang nglimputi wonten ing Mandaraka. Yen kowe budal dina iki pamrih kula mbenjang-enjang nyarengi plethek ing srengenge kula sampun dumugi wonten ing Talkanda. Yen kowe sesuk tekan Talkanda bakale kecilik panggunge tendane tarupe wis dikukuti. Tek ngaten kowe tak kandhani. Sarasian oneng Talkanda kuwi wis lumaku wis dumadi nalika esuk mau. Pon Kakang ya saka kono ngestreni undangan rembukan magepokan retu yang nimbrung ning Mandaraka. Yen kowe teka sesuk-esuk kecilik kowe Yayi. Lho, undanganipun menika benjang-enjang tanggalipun gangsal, tanggal 4 gangsal, 4 kaki wonten dawuh. Undangane aturna Koko Prabu Mandura. Sagyatri sang kapirangu sinangka kinempet-kempet kok sang retnaning bawana nyosi tukang walang ati ya si tukang sing pias ya si tukang kudu kering ngapusi Kurawa undangan kangge mendhet sekul malah disobek-sobek niku pripun niku undangan kangge tiyang kalih malah disuweki ngoten kados pundi ngapusi undangane iki cetha lamun ta mung sanggit rungsit rekodaya kanggo mitnah lan go ngapusi Yayi Prabu Ndarawati. Undangan sing ndak tampa ki tanggal 4 kaya tanggal 5 ki piye? Cetha lamun ta lelakon iki wis dibikin karo Kurawa. Ibarate dagelan sing iso gawe lagu sing wis sedo dibikin iki genahe. Nggih. Yen pancen ngoten nggih sampun kula tak mantuk teng Ndarawati. Kok bali-bali iki. Kowe tak kandhani. Rembukan ana ing Talkanda mau banget ling gawe merkiti ing batinku. Sajroning bantah dredah munggah panca bakah neng kono bakal dianakake swara akeh utawa tembunge mentereng boting ngono kan. Ya mesti wae kabeh nyengkuyung karo Durna anggene ndakwa lamun adimu kembar Nakula Sedewa sing nyolong anane keris Kyai Udanmas. Ditakoni sarujok ora? Ya sarujok kabeh mergo sing lingguh ning kono iki Kurawa tok. Mula aku ora trima lelakon iki, aku njaluk palilahmu. Aku kongkonen aku perintahan Koko Prabu Mandura, kula suwun kanthi sanget mangpateni Durna tak geceke ndasi tenan. Perintahan aku mbayar ya gelem waton ndok perintah mateni Durna. Menapa kemawon ingkang kula perintahaken mesti tak endahake Koko Prabu Mandura piye kula badhe nyuwun senjata pitulungan dalah Lah ini Kresna piye kula badhe nyuwun senjata pitulungan dumateng Paduka napa kersa gini to kula saestu badhe nyuwun tulung. Mesti bakal endahke ora bongko derajat apa Durna. Dur ki goroh no padang wis ngapusi wong. Ora ida-ida ning palungguhan iki. Kowe perintah apa?
purun kersa mboten kersa mesti wae aku kersa kula nuwun tulung dumateng Koko Prabu Mandura piye kula aturi kondur dhateng Mandura gak salah ta mateni Durna niku mboten badhe kelampan sebabe bengi niki lakone dudu patine Durna ya ki ya irangan perintah aku mateni Durna mboten saged kados mekaten menika mboten saged ampyak awur-awur lha aku kadung metenteng kaya ngene iki njur mateni Durna gunane apa nuwun sewu sak mangke kula aturi milih kondur dhateng Mandura napa kaliyan kula teng mriki ning kedah sabar piye apa kowe ora ngerti watahe Ratu Mandura sing jenenge wong Ratu Mandura ya agak grua-grua sabar kon sabar piye kuwi dudu watahe Ratu Mandura yen mboten bisa sabar kondur kemawon dhateng Mandura milih sabar apa milih mulih ning Mandura yen sabar bakal entuk senek apa lho cah ora milih pundi kula dewa Narapati wenare swara kresna kalangkunging tresnanira mring sang Hyang Panon Jinawi piye nuwun sewu ling ngendika rada lirih sithik piye taksih keseron piye ini mboten krungu piye nah semonten terus nggih semonten nggih yo keseron melih sami nggih semonten ampun owah Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Mandura volume dirindhikan yo mari bingung nggih bingungi wong ngomong sak mangke paduka menika Narendra ing sampun sepuh terus kula suwun nengenaken ingrah kesabaran nggih wong niku yen sabar bakal luhur wekasane dawa umure sinten ngertos benjang jaman menapa nadyanto kula sampun lengser para Pandhawa sampun ngasuh paduka tasih saged ngemong dhumateng putra wayah ing jaman ing saling benjang aku butuh sabar nggih Satrio linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine Dimas Arjuna inggih Koko Prabu Ndorowati sembah pangabekti kula marang tuan tuwa kunjuk ndak tampa gawe bombong ing rasa Koko Prabu Mandura bekti kula katur wah yo Janaka tak tampa gawe bombong ing pikir ora liwat pangestuku maragake tampan nonom napa kabeh mau gumantung rasane dhewe iki sabar
wonten tetembungan innaloha ma'asobirin. Tegese apa kuwi? Sekali merdeka tetap merdeka. Ya kita pelinteng lho iki ora. Iki lho kakangmu madu Gesmo kara. Arep ndak endi Janawa? Inggih kula badhe nyuwun pamit Nganti jujuk wonten ing sawu jajar. perlune Manggi kalian Yayi Nakula. yen wis ketemu kelawan Nakula Badhe kula perjaya. tegese Badhe kula pidana luput lan dosane Nakula karana wani nyidra wontenipun keris Kyai Udan Mas. Pak ora bener kuwi. Kuwi ngawara mendhi kandhane Durna kaya ngono kuwi. Mergo kabeh Mas mantu rasane dewi-dewi. Wis aku wis kendho wis. Yaya Arjuna kok iso duwe panemu lamun to adimu Nakula sing dadi srana nyidra Udan Mas kuwi manut kandhane sapa? Kanjeng Hyang Bisma. Banjur si Adi budal. Inggih bidat. Saiki mara gage nalarem. Kira-kira upamane Nakula ki nyolong Udan Mas kira-kira tinemu nalar apa ora? Watake bocah kuwi piye? Jujur Lan prasaja mboten nate goro, mboten nate ngapusi. lah gandeng Nakula ki wong sing jujur ate goro ate ngapusi yen banjur didakwa nyidra Kyai Udan Mas kira-kira tinemu nalar apa ora? Langgih menika Koko Prabu. Kula kabeh dipikir kanthi wening mergo wening ing ciptaan Dayani tentreming Pancandya. kowe iki satriya. Kowe iki satriya. Satri lan ya. Sa ki tegese Siji, tri kuwi telu, ya jagat. maknane Sing jenenge satri kudu manunggalake jagat telu. ing antarane Jiwa raga lan suksma. ning yogene Agan tanpa paniti priksa tumindak ngluput kaya mangkono kuwi. mongko hambeke satriya Hambet bawa leksana. tegese Ora kena mingsati rembug sing wis kawedhar. yen nganti kowe goro nganti tumindak kaya mengkono tanmurwa bakare nampa Bebendu saka Hyang Agung. mergo Agung tukang song. jenengan ki mangkendel mangan-mangan napa ngoten juga Panggil aku ora diomong ini ngantuk ya. Kudu omong ini terus ya. jenengan omong bar omong ngemil Luntang agung tentu namanya tepi dumateng dawuh paduka. maknane Paduka ngendika bilih satriya menika kedah bawa leksana. terus Mongko wonten ngajengipun Kanjeng Hyang Bisma kula sampun saguh menawi sak mangke kula nglincati janji badhe tetel ing jiwa kasatriyan kula. mula sadurunge budal kudu dipikir luwih dhisik. Bener lan lupute kepiye, tuna lan bathine kepiye kudu ndok nalar. Aja mung waton budal kaya mengkono kuwi. Apa kowe ora apal watake para Kurawa sing rengga ana ing Talkanda? Perkara Hyang Bisma pancen piyai becik ning kiwa tengene Hyang Bisma ki Kurawa. Watake Kurawa ki piye? Rinteng dalu tansah budidaya curnaning para Pandhawa. Upamane iki dadi sanggit rungsik Rekadaya kanggo srana budidaya ringke Pandhawa seranane mateni ya kuwi Nakula lan Sadewa, kira-kira matuk tilmu nalar apa ora? Inggih tilmu nalar. Yen nganti kowe mateni karo adimu dhewe kena ndak arani bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas mergo ana paribasan janaka janaka.
Sang Candra negine Purnama sumunar kenyare kaya ngliling bawana Kartika Ambyar sumunar ngrenggani ngantariksa amimbu ing daing swasana
wanci dalu ingkang mapan wonten ing kasatriyan Sawu Jajar. Nadyanto kasatriyan ingkang sarwa prasaja parandene rimengga indah peni. Dening satriya ingkang kondhang ing reh kalimpatane nenggih Raden Nakula ucap kacarita buragapan sang pekik dupi nampi pratan ingkang Raka Madukara Dyan Harjuna. Kukurak-raning karako Kura-kurni torek kakiri-kiri Orek bumi prakempito Padulo mangamba-amba Udan tresworlan lesos kawulung sewu sarwa paduka Kakang Mas Madukara wonten ing kasatriyan Sawu Jajar kaliyan ingkang rayi kula punakula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap padha paduka Kakang Mas. Iya nakula ndak tampa Ripalungguhan iki ora perlu kowe rewa-rewa nandhukake tata krama ingkang prayoga. Bedahe apa tembung endah nanging batin mlekok. Kaya dipun kesaken kados pundi? Luka lamun tok ora ngerti lamun to Ripalungguhan iki Mandaraka lagi kelangan gedhen ingkang andadekake Rama Prabu Mandaraka nandhang gerah. Ya kuwi magepokan kelawan ilange keris Kyai Darmas. Para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung tansah gandrung karo kautaman lan bebener. Hanteke suci lan tulus ora nate milar saka anggere bebener. Ning ya kene Ripalungguhan iki nakula wani nyempyokake banyu lethuh ana praupane Janaka. Kapan Pandhawa ngajari kowe dadi maling? Lho, ingkang jenengan dika kersakaken kados pundi? Kowe karo adimu Sadewa wis gendhon rukun. Gedhek antuk pidak jempol anggenmu nyolong Kyai Darmas. Janji Kyai Darmas ora nduk balekake aku tegel tiga mentara mecah sirahmu. Kakang Mas. Kakang Mas. Arjuna jimat sesembahan kula. Tega sanget paduka andhaka dumateng ingkang rayi tumindak ingkang murang tata kados mekaten. Monggo kula aturi mbringkah dada kula mendhet jantung kula mboten wonten tanda-tanda bilih kula menika murang tata kaliyan Mandaraka ageng-agengipun Indra Pusaka Agung kala wau. Kula ngertos bilih Kyai Darmas menika ical nggih nembe dinten samangke saking paduka ingkang paring dawuh. Kadisinambring gelang jantung kula dene paduka ndakwa kula ingkang dados maling. Lambene aja tekan dinten. Ora perlu katian gunem sing tanpa guna bol-bol angin menutupi marang lorek ing pakartimu. Balekno Darmas. Kula boten ngertos Kakang Mas. Balekno Darmas. Kula mboten ngertos Kakang Mas Arjuna.
pancen paduka tega tegel mentala menjahi dumateng kula monggo klatur menjahi nadyanto kula dados bangke boten wonten tandha-tandha kula dados mutet dados maling lampimu Kakang Mas paduka boten pitados kaliyan kula bedahipun menapa kula cemantaka nyolong pusaka Mandaraka menawi pusaka Mandaraka ical Wa Prabu Saryapati sinandhang karuna lajeng ginanipun menapa kula karya gerahing penggalih Wa Prabu Mandaraka Kakang Mas ayo malso boten Kakang Mas malso boten malso boten Kakang Arjuna ning kalangguana klara panda moncar timang leraka konang surem sorote tan padang kasolan pajaring lumbilu kang dadi sirah ndak jempalami parandini ora digawe rasa ngendel-ngendelke timen kowe naku ning ripalungguhan iki ibarate andeng-andeng ra pernah nggone tetep tak cuplak paugerane Janaka sanga Bidodana Dunduk nadyan wong liya braya yen gedhe labuhe mesti nampa nugroho kosok baline nadyan kulit daging yen pancen wani cuman poko lan urang tata aku tegel tiga mentara tibane jemparing sing duwe daya angin mbuh tibane jare sumpahe para Pandhawa iki ngibarate ndok sak petarangan mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh bilani Pandhawa iki gunggunge mung 5 ning gandeng gunakake gaman kerukunan lan panunggal mula dadine santosa kowe mbiyen urip apa riman nglandura ning alas bebarengan lawan adimu ya kuwi Sinakula lawan Sadiwa mongko kae bocah lula
kae ra duwe bapak lan duwe mbok. Parandene kowe murka kaya mengkono tibane jemparing angin satemah kendang kapracundang. Kaya ngono kuwi patrapmu. Tega temen kowe karo dulurmu yang Pandhawa wis ora rukun. Apa wae yen wis ora rukun kari ngenteni rubuhe ngerti ra? Koko Prabu, kula kalimpun Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten, kula wani tumindak kados mekaten ingkang paring dawuh ingkang mrentah menika Hyang Bisma. Mongko kula menika sanget anggen kula setya bekti kalian panjenenganipun amargi kejawi menika sesembahan kula ugi piyayi ingkang buntas tatas ing kawruh. Kula kinten boten badhe lepat lan salah menapa kemawon ing dipun dawuhaken dening Hyang Bisma. Nadyan to Hyang Bisma kae wong sing ampuh ning kae iki ya menungsa duwe kleru duwe luput. Mula kowe tobat to. Mbahmu Bisma temonane. Mangkono mangar-mangar pasuryane Nata Agung Ndrawati Sri Bathara Kresna. Laju ngenyun jangkah. Madyanto ketemu kelawan pebunden nenggih Brahmana Talkanda Sang Mahatma Bisma parandene malah denoyak wani. Saya ngetan kang dadi lakune Hambabar Goro-goro Jawi Wetan.